Tongstino, komen di mana ni karo kere, gede barep itu lukur kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkah sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karemu, ora ya sangaremu, legane ngatiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Wis tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya mulai aku nak rungu suara terus bergenggeng ngadeg dewe aku langsung tapi ya aduh naik kaya ngono ya padake kaya jawatan ngawu gawar ngawar dur kaya ngunek ke aku wang gede balpi tulukur wang ngelek nyolok meripat kebangetan gak mau nyuara kaya kaya serang iso nuduh ke bapakku sapa kaya saya ngunek ke arah Bagong. Kowe nang ibaraté kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Bandana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu. Nek mung kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kono suci kan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo satu sak kancane Karto Dendok, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kono nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora dong aku ora ngomongake Nalendra Brahmana ora ngomongake satriya senopati lurah aji arep padake apa mangkel tenan aku ngaku ora bapakku sapa aku ora ngerti wis tenan ora ngerti ora ngerti tanteni sak rampung ing pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Har bali liwat ndi? Aku cecek nang arep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampean iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati nek mboten ngerti nggih mpun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kon ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoknya kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Oh, seret jopo. Wah! Undaan barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yang kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku kuampak sirahmu.
do pucet sih lagi. Malam bengi ini aku ngeleleng tenan. Oh, kau itu bakal dikeroyok dengan Sata Kurawa. Biye, keroyok dengan para Sata Kurawa. Lho, Bagong Rene ini orang mengijen nih. Loh, kau yang gawa kanca? Gawa. Uang pira? Uang lima. Papat atau lima? Papat. Papat lima karo aku, pas. Ada perang para gonggong. Orang guyon nih serius sih. Ajar tenan weh. Oh, kowe kok bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi men kari omong. Men kari kepenak. Mengkon ngono kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Kak, tadi aku teleponan sama ibu. Katanya ibu enggak sahur. Ramadan terasa ber. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gowo damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah, mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh gunane apa anggo sandangan cara pendhita? Gunane apa anggo sandangan cara brahmana? Tedeli sandangane. Tedeli, turake katoke cawet. Gulake pentil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aku ora ikhlas nang Gustina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Wah, lha.